Halo, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Berjumpa lagi di channelnya Denny Isma Ois. Aduh, kon ngene kok. Kali iki nganu, guys, Mbak Isma Mbak Denny petak kon ngeter ku lho. Mbak apa den kowe aku ngono. Ape? Lho, Aku gimana karepku ya, Mbak. ape apa? Ape nek Wes yang dijalmu? mene takei mangan gua ora iso turu. Aku nek yang mene malah aja turu. Turu ki nek jam 11, 12 lho. Jam Aku jam 12 jamku tidur. Lah ya nek kliwat ki malah wis ora iso. Gak iso, malah mana penyakit yang Aku nek ape turu ya mene kelingan gombalku. Kok nek ora udan apa ora kalau apa. aku mesisan beradus Kecuali nek Bu. engko wis bengi ngono lah ya Bar maghrib berisak wis turu. Enak guys. Nek yang mene Nek iki yang mene malah iki koyo wong biyen. tanggungan iki wis wayahe sore cara ngono. Aku ngene, Mbak, nek makan anakku ndang padha gedhe jan ndang iso padha numpak motor dhewe. Sakno. Aku ben gak usah ngeterno. Aku tak ambek noto kae. Yo. Ben gak usah ngeterno sekolah lho. Ora iso iden iki dijagakno ngene ya. Coplok sik pateni sik. Wengi guys. Namune petak. Oh, tak Aku ki jane kesel, guys, tapi ya ora iso turu. Kayak wong kebeban diutang sak miliar. Ora iso turu, Mbak. mikir rasa digowo. Ndak mati. Ndak dijajal. Jajal. Malah aku mang tok lar puyuh, Mbak. Nggo agrok-agrok kuping. Iki nek nggowo terus piye? Kok kayak ngarep siji. Iki kenaan tapi coklat. Piye? Kayak ndi? Kayak ngarep sitok, kok ana sitok. Apa dandan salon, guys? Apa diserviske? Ben ngene Bangun nimbang, kok nek nimbang. Penak nek tinggal nyanyi. mikir Nek gabut. cepres, kok nek aku tenge wareg langsung budal nyanyi. Biasanya gabut guys. Pakaian gabut. Omah katanya ndek. Ndek dol piye, Dek? Sing Lesehan ae. yo. Katanya ndek. Siapa ning gone jupon guys, muga-muga buka wong ini karena kita enggak janjian. Kok nek ora buka ya wis. Apa nih, Mbak? Liyane kono ning ndi, Mbak? Tukang servis sih. Dadine kita iki nek engko salah siji buka ki kene tetep nyervis. Biasanya buka ora? Biasanya ya buka. Hari ini lho. Buka. Lah kadang Gak duit. gak usah dikei duit. Ora usah bayar. Nanti tinggal lho. Ditinggal aja. Heeh. Ndek iso. Ya jogo-jogo cuk, engko nang Nah, iya, iki kok. metu-metu ora nggo duit kayak gampang kok kokon nyervis. Kowe Bae lho. wis Ora usah dikei duit ya. dandakno. Ndakno. Bojone ora iso modeli. Ra iso. Ki sing iso ki ahli ngene iki Mas Wawan kan. Tapi ya piye? Bayangno kowe rakitan coplok kabeh iso benekno kowe. Lah tapi ning jero iki kabele cilik-cilik iki. Pawan nek tangane ngono ndak iso. Iso iso yo malah ngongkon aku. Sing iki mah sing kok obat abetno ya tau guys kan yang mau buter kan aku. Ngene kleru ngono kleru tak obat abetno nek aku. Wis gawe ya sing. Wes kowe rasa kursi kita benekno. Aku gak arep sembuk karepno. Wis kuwi dipangan apa? Kabeh. Tengah siji. Ini jadi yang satu ngisuk guys HP-nya. Ini Mbak, ini Mbak. Bisa masak wong. Sini aja. Wah, masak labet. Masak. Lawar, Mbak. Cilik. Terus kayak ngelawar enak. Jiret ngambulit nih. Ban. Kita jual. Guys. Ora nggo teko randu teko metek kene, mau tuku. Tukune nggo apa? Kayak mau apa go siji guys. Kowe kena cok diane aku ngono. Gak usah ditutup ah. Tutup ae kene wong. Masa kowe gak usah ditutup. Enek HP-ne ning kono. Lah kok ngono ana kok mbok pikir aku mangkel ngono kuwi. Kok ngremeh tukang servis kowe. Oh, lawangan iki sing malah njaluk di servisno kuwi. Wes, aduh. Bokak penan.
lho guys, kok orang lewat lho mangkel kok. Kon ape tuku lem. Lho sesuk ki ape mbok servis kok. Mbok kon ngelip kok. Nah iki lho rampal iki gorone. Piye nek diarep iki? Pamit kok. Rampal. Tak ajeng servis. Lah didono keluane. Yo lek didono. Iki lho. Dono. Pokoke ben muni, Pak. Ini kita mari ke tempatnya Pak Jupon. Tukang servis nih wong kene iki jarang, guys. Enake yo Pak Jupon mbekan kono sing nganding pasar kono. Ayo. Kok padha penak lagi kangkung. Kaya kowe mbek aku ya Pak. Yang enggak lek. Yang kaya wong Golek duit. Golek gawean. Duh, aku malon-alon bandang kaya. Kita makan kene iki gak enak serem-sereme blas iki, guys. Ada. enak. Kuburane ning merah walah. Wong mati sih. Enek sing milah ora. Bismillah, bungkuk buka, guys. Makan enek jeruk situ bener. Nah, buka. Kita serviskan saja. Nah, Pak itu pitok. Ini servis sih segalanya. grosir. Oh, itu dolan korden barang, guys. Plekno kono sing siji ya. Lah kok ya enak tunggal iki, salon tuh. Ndi? Sebelam. Langsung servis salon. Anu Pak, apa nih kan? Colokan iki lho, colokane iki buat cucukane tuh. Oh, Sorry Pak. walah ketipine, guys. Nggih digantos sedaya kersane. Sak colokane iki mboten enten. Servis dulu, guys. Oke, ada. Pokoknya pasrah Pak Jupon. Nomere? Nomornya duwe. Wis duwe ya wis. Oke. Nah, pasrah bongkokane sak dadine. Timbang mumet. Ini ngene. Tak leme dhewe sampe digandara penting kowe. Iki wis Terus diurusi wonge. seneng servis kok seneng ape. Gawak dhuwit metu lem aku. Sesan bayar ning kene yo. Lah pasrah wonge dilem apa bur sesuk. Jalan-jalan. Jalan-jalan nang iki kok nggo dhuwit kok. Mumpung merah kono lho. Ku tambah durasi. Iki guys, pokoke kene iki kene apa jahitno atok ning kene yo enek. Apa tuku es degan yo enek. Wih. Tuku material yo enek. Apa enek? Untung kene iki cedake pasar guys. Dadi niki gak pakai omongan satu iki. Oh, tuku sepatu yo enek. Iki yo ora metu ngene iki. Apa? Kok rasane ora kena robo ngene iki. Aku wis bedino metu. Kowe. Iya. Aku belum metu. Heeh. Kayak aneh iki nggone
Lumayan ya boleh. Parek guys aku. Baru mangan kok. Lagi apa ki? Enek-enek iki. Sekolah kuwi ketara wet. Liwat kulon ae karo ndelok hawa. Oh, enek es enek, jamu enek, bakul potong 5.000 enek. Mie ayam lho enek. Pakan kucing, pakan apa? Pakan kire. Pakan anakku mau ki anu. Iki lho Mbak, anakan iki ning kene lho Mbak kae. Liwat endi terusan cacahku tak iso. Liwate kono no. Maksudnya sak ugeli Mbak nendi? Iya, ning Slepan. Anak-anakku mau anu. Iki lho. Anu ning jaring urang. Nganggo roti. Endi? Yo, roti apa tak pangan oleh. Sini. Ya, lihat sini aja, guys. Ini. Kita kesini saja. Roti ki enak iki ben tak pangane tuku yo. Wong apa tuku mangan urang kok mau untuk pangan. Akhirnya anakku ki mau genten. Jaluk pengen terus tuku mang. Makanya aku metu. Iki beli pangan urang kok aku oleh. Aku pengen roti akhirnya teko ngono, ora sida roti, tuku liyane. Alasannya ngono. Iya mae Mbah Lam. Iya mae Haji. Iya mae Mbak Haji. Iya mae Mbak Lika. Tin. Ayo badang. Iya. Silau. Tejus apa kayak Bang, kita seperti orang gila nyancang HP omongan dewe. Sapa ki situku nenek paling anu nggo Mas Arifin apa yo monggo Lek. Jadi nek liwat kono kan kok ndi liwat iki. Diluk lho gimana tadi nganu guys syarati ben gemberan kan ben seger ngoblok. Soalnya iki protol terus. Lah dipaku nganggo apa Mbak? Pakune apa Mbak? Mbak Isma. Dipaku nganggo apa? Jadi ki mau diresiki kabeh. Walah aku nang kudu merem ya mene. Matane gloyoh Mbak tak kandhani. Tapi cuman tak jual gak enak. Enak Mbak. Oh, Iki tak jual tok gak. Tak doyan aku. ini Ora tak tak pangan ketoke. ya. Ketoke inuk ki ape tak pangan to? Heeh. Terus anakku tak seneni, tak Iya. pangane, ngono yo. Tapi aku ki gak doyan piye kowe? Lagian le. Mati aku. Wah, aku nang aku pateni. Ora lagian damput mateni kowe apa ora mendem apa. Ayo. Wah, mendem gotong malah aku gawean tok. Cekang kangen. Mbok orang Ayo gawean opo kurang penggawean. orang ngono ki sirahku cemot-cemot den lek dinggo guyu ngono lho. Ilang sah cemot-cemotku, tak omongi kuwi. Aku Kayak kene iki aluk bahas sing kirane ora sing maring ora. kekelen lho. Dadi aku ki iso gak cekot-cekot. Bayangno nganu Mbak. Ini cekot-cekot. Sampe nek kan mergawe manggon. Yo. Polahe piye, Den? Lu wong akeh. Jenenge kancaku ne. Ayo Mbak. Yang sakmono akeh dikongkon dadi pengawas. Jangan-jangan urusannya gak pengawas tok. Kongkon isah-isah. Aku mohon kongkon isah-isah ngono. Nah, aku gelem isah-isah Iya, nek dibayar 2 juta. Mosok sakmono. Tapi nek mulai sore aku. Iya, mosok pengawas kabeh yo gawean sing isa-isa sapa? Ngono lho. Kancaku ndek bahas ngono ning sekolah. Mbah, gak roh aku.
Nek bayarane gede ya ora apa-apa. Nek wis sasae sampe bengi. Anakku ra kopen. Iya. Hmm? Ya ora iso nek Ora iso. balik nenek sampe bengi. Heeh. Wis mek apa, Guys? Kayak gawean, guys. Mbak Dini, Mbak Isma. Ngedeg-ngedeg nopo kono? Meratan. Asine gaweane nayo, Mbak. Live TikTok untuk duit. Aku dik sore live TikTok. Aku gak iso iki. Untuk duit. Entuk duit. Mendang Aku ora TikTok. buka ide. Dodol produk. Produk apa sing didol? Siwuke iki. Suwe dodol. Oh. Produk apa sing didol? Kepamane ya. Sing tren sekarang ki cara meneh wong saiki kan jaluke murah, apik. Cara meneh kaos ya. Heeh. Apa klambine cah cilik-cilik ngono ki. 100 untuk 5. Ya. Heeh. Memang nek menurut testine bagus. Mari TikTokmu urung kena dinggo live ya. Golek nih ndi barange, lha engko nek wong pesen. Lah, terus bareng ngono, kowe nganu daftar ning gone afiliate. Aku nek ger live, nek keranjang kuning wong padha tuku cah. Karena dapat komisi dari bakule kuwi per item. Ngedolno barange wong. Promosi tok ngono. Ora pake dhewe. Kak. Lah engko nek wong pesen kene Pesen muni kan ndi? langsung nganu, tokone wong dicadelno kono. Berarti pesene langsung ning wonge kono. Wis urusane kono kene ngono tok. Sak item ki karek komisine dari sana. Nek sing 2% pirang persen ngono. Kadang nek sak item 7.000, nek sing 1.500, nek sing 2.000 kan tergantung gimana sistem kita anu nih. Ngono. Lah nek kowe 2.000 per item ya. Bisa ngedolno. Ping kowe ngedolno 50 gak entuk duit pira? 100.000. Duit Iya, Den. hak jam. Sak jam untuk duit sakmono. Hak jam aku ndek sore ngedolno. Ngedolno apa? Payu. Heeh. Mayokno. Dak. Ndok 20 ji. 20 pis. 20 ada. Kowe untuk duit piro lagi? Wah, untuk pokoknya persennya 1.100 per 2.000 ya. Lah nek dikali nek aku mayokno 20 gak untuk 50 pisan. 50.000. Wong. Wong kena nggo jajan anak ya. Kuwi sak jam ya. Untuk 50.000. Sak jam. Lah kuwi dan 10 jam. Wah, Kuwi sak jam sing nuku. Lah engko nek sing nge-gift wis dhewe neh. Berarti duit neh kuwi. Heeh. Sing ngekip ki apa? Apa Nge-gift kuwi? dikek wong, nek mobil senten mobil.